Ngono kok. Lah aku ora trimo arep kuwi kenyata. Ora trimo piye arek gelut apa piye? Lah yo ora masalah. Ayo. Ya ya, kowe isor pandhuwur. Hm? Isor pandhuwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek elek e kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu elek kaya ngene kok didajeni, Mbak. Oh, diajeni. Lah ngajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki bilani aku. Dajeni, Mas. So. Gak, omah aku. Duh, nyuwek barang. Pak Lap. Nek oh, carane ngajeni. Nek iki bilani aku. Bilani ya kok pacarmu. Lah ora. Ya ora. Nek arep bilani aku. Bilani aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kowe aja cerah-cerah aku kuwi. Lah kene apa ta? Lah kuwi wong bermasalah karo aku e. Ya wis disekat ngene, sekat kret. Mesakne si wong. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Ngene. Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku gak. Tak boikot, tak boikot ora entuk nggowo gender. Iki jatahe sama tak aku. Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu, mlebu luweh ora luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Arek kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Sretinon neng pase bakan pusono maneka warna petang utono miang panjra sarwa rotma renggeng mane noro Narawata Aung Mopro Prabhanyo Sumirat Mopro Prabhanyo Kang Su mirat kenyarang teca leliwaran ler ke laci sireng pade wong wimbo kekondo mre mingeng kati eng maruto maruto mando oh.
separan mangambar kongas yang ngono aja cah kanca-kanca sepati men Mbak Tatin jemeneng cah. Apa? Apa sandangannya sampean ya? Apa regane mundhak kok ora apa? Sapa sing mundhak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajeg. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomong kayak gundul. Ki mau sir kuwi tak sepati sluku-sluku bathok men mlunus kaya bathok. Eh, kowe tau roh bathokku piye? Hah? Hah? Eh? Wis tau roh bathokku? Lah tau nek jaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cetin. Eh, kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa ta? Coba padha ora piye bathok. Emang jenengan tau ora? Ora usah ngomong-ngomong ora. Lah piye ta? Ketoke aku urung tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Saisane lho. Piye menika saged pinanggih malih kalih Mas Yusuf menika wonten dengkeng jenengan. Jenengan kok dengkeng iki kulino dengkeng ngene apa ya? Heh. Jenengan kok dengkeng? Lah nek sing jeneng dengkeng iki lah iya makane. Nek ngene ndelungo apa? Kok arahe rono iki lho. Piye to? Lho kok arahe rono? Arep dingkloki teko ngene wae kok teko di papan kene menggo. Gravitasine bumi. Jadi kalau aku ki kono kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Derek matur nuwun kagem Pak Iman. Pak Iman iki sing bukan dek. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Matur sembahanun nggih Pak Iman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar anggenipun padus rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Iki loro kita duduk kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Iman? Heeh. Pak Iman. Kae iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki, Pak panjenengan niku napa ya nganu kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Weh, aku ning ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah rung payu aku. Angel ya Mbak, jenengan kersa napa? Weh, aku ya ngono. Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Krowole sapa? Ambuh krowo-krowoin. Nggih kalian nderek ndonga kagem masyarakat wonten ing mriki nggih. Padha pokoke sing penting sehat kagem sedaya mawon menika nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso, Mbah. Dadine omamane duwe-duwit nek ra sehat ya piye ta?
Iya. Sehat adalah utama. Dadi sehat selalu kagem sedaya mawon, lancar anggenipun pados rezeki, tansah guyub rukun. Kek sesuk iso ngundang wayang meneh. Ngantar. Sesuk golek dalang cilik lah iki gede. Ora ya aku tetep cilik. Wah, tetep cilik. Cilik apa? Heeh, ora, Den. Tak delok nek cilik iki sepi. Wes kok yo nritik to. Delok nggonku irung tok delok malah. Nek aku rasa rujuk karo panemune sampean mau. Lenapa? Nek ngendi gak kene sehat adalah kunci utama. Yo ra mung sehat tok waras suwi. Ah, waras. Lah sehat to sugih nek ora waras edan. Heeh. Oh iya, oh iya Mbak. Yo sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwit-duwit. Kok ta? Heeh. Kok ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dinggo nyambel enak ya Tim ya. Ambuh aku ora ndek tempe. Eh tenane Tim. Ora ndek. Nek nggonku daerah nggonku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo tempe bengok. Sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengok. Eh, nang Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono tempe tempe bengok lah ireng ya to. Heeh, tempe ne bengok iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Ora. Ora. Terus nganil ya lho ono putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengok. Sing putih kae jamur. Fermentasi sengek. Kok jamur to? Lah yo fermentasi. Nganil kuwi saka santen le. Oh, tak kira yo beda karo tempe dhele ya. Jamur itu ya. Ata tempe semene iki santene sepira? Tempe bengok kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggone aku, nek aku ora dodol tempe, Mbah. Oh, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe neh kowe tuku terus. Ya ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah yo kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah yo kuwi bunder-bunder. Nek kuwi koro dadi rada atos. Nek koro iki mah empuk, nek bengok rada atos. Nek kene krecek sing enak. Krecek to, kene panganane apa? Krecek ono. Krecek. Terus? Yo kowe yo ndek krecek. Cina. Kok kabeh teme amplek nang aku yo, tempe yo growol yo krecek. Kok rumah sawe iki swalayan yo. Apa-apa ono. Engko nek aku mbok pangan terus. Ya ora. Ya iki ana pamundutan. Oh, Ji, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Mukir Sari Mogiri penggemar setia Ki Dalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Frahmen Suminten Edan ingkang kalian Gubuk Asmara. Oh ya. Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sisan. Saking saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim sakit kirim tempat rapat ngono iki ora ana titike kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun caping gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000. Alhamdulillah. Jenengan nderek bingah mawon. Lah iya. Teng rekening kula. Sing penting ngrungokke, Mbak. Ayo krungu ta, Mbak. Wah, tak gawe budhek. Lah ngopo? Malah emosi. Kono maca etu-etu aneh. Lah iku ora apa-apa. Jenengan oleh ora ketek. Oh, boleh iki. Nek yo nggo kowe, Den. Nggo aku ta. Aku ora kur pelantar. Oh. Ya kek dibuka. Yo alon-alon le buka. Kowe wis wong tuwa kok yo. Iya. Weruh ra. Ya diwaca. Ayo weruh ora tulisane. Kowe kepengen krungu suarane. Piye? Piye ta? Suarane le maca lho, kok suara kertas. Krungu ngomong nek suarane nek ya kur. Wes krungu ora budek. Wes wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak jongkeke. Nek ora santene. Santene kae yo nek tuwa ya wis kecut. Ala TKT diinget. Wis cair. Diinget to nek iki ya. Aku tok maca ora. Omong wae. Salah kok ora ki omong. Sareh-sareh ora. Menika saking Fajar Group nggih. Persewaan tenda dan
perlengkapan pernikahan, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci mobil. Oh, sak niko Pak Haji Saidi. Nggih, niko Sedayu nggih. Nggih, Pajar Group. Pajar Group nggih, minta lagu Jole Janji. Eh? Jole di janji nih. Piye toh? Aja lali janjine. Ora nganggo aja. Eh, napa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah. Ngapa toh? Lah iya. Suwe-suwe kempet tenan iki wong tuwa. Aja lho aku ora iso dikempet lho. Wis ora apa-apa ndak. Apa kok sing arep dikempet kene? Eh, bekase simbah ayo ora gelem lho aku. Ora apa-apa aku tunggu ket mau kok urung aku. Ye kalih cap apa podang kuning. Apa podang kuning kok arep caping gunung pripatku. Ye mugi-mugi jendengkeng tansah manggih Karaharja. Ye amin. Ki Yusuf mugi tansah sukses. Iya amin. Niko kagem Mbak Tati. Gua aku lho. Ono menjane dhewe-dhewe kok ono. Pokoke ora ketan diwaca tok awake dhewe tumedun yo Din. Iya. Pak Haji kok kanu, wah kok suduh Pak. Aja tok buka ngisi-ngisini. Saru. Saru kae wong kok. Lah nek bukake tok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Wis jenenge njaluk rono-rono. Ya ora hanya. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Kuwi penggemare awak dhewe tenan. Ning ndi-ndi adik Adi totke. Ngopo? Wah, tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Ngopo? Wah, iya. Ya wis alhamdulillah. Biasane Pak Saidi iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Onten mengke saking bingking nggih. Nggih. Spesial jenengan mrene kok ingkang transfer dadi nek sing langsung-langsung ngene langsung tak candhek mbok aku. Pak Saidi iki piyayine sregep telaten mbok aku wayangan ning Jakarta tapi diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem iki mesti njaluk. Biasane. Nganti kaya ora apal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray, apa iki? Bed cover. Bed cover. Wah, ya wis kowe tok wae ana kok Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling. Komplit, komplit. Bisa nggo turu wong loro, bantale kowe loro. Nggih, nyuwun. Caping gunung. Bawahnya di jenggelengke. Nggih. Wonten karo tengah juta. Kok tenanan ora-ora yo. Upama kurang ora yo ditambahi. Menika sampun, Rak. Sampun, monggo. Gandeng sing duwe sak kono, Mbak, sakan siki yo. Wah, jane omah risi aku. Lah piye? Kurang enggak? Ora urung kurmat umat ya aku yo. Nggih menika menangan ingkang pundi riyen Mas Yusuf. Lah wong iki yo iso kan. Niki enten sing njeng nyumbang lagu. Nggih. Tembang gending sinom ketoprak dari Pak Suginar Wargo Solawat Palu Pilaras. Iya. Ku men diunggahke ning panggung. Iya. Iki karo kirim doa. Iki gandeng yo mengeti apa yo gur mengenang ora ulang tahun ora apa lah. Iki yo gur mengeti rasa duka nalikane tanggal 27 Mei 2006. Nggih. Ana musibah gempa bumi sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul lah. Nggih. Nalikanipun tanggal 27 Mei 2006 jame jam 5. Jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. 5 koma. Kowe marem nikahi sapa e? Ora. Kok dibayar Tin? Biasane sebesar ngono ki. Aku nek kelingan gempa terus direjes to aku. Lah apa? Ngapa tambah? Lah sak kampung nggonku ki ambruk kabeh. Mlayu kabeh. Nang lebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah ngapa? Kurukan semene Tin. Wis jenenge kurukan mergore iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu yo mesti wis jrantang. Ha iya ning alhamdulillah selamat Tin. Iso ketemu kowe meneh. Alhamdulillah ya Mbak. Iki dine. Ha semene Tin.
Tobo nek semono. Ayo. Ola jeneng. Senengane. Nggih, ya ayo do kirim donga ya. Ndongake semoga para korban sing arwahipun wonten. Arwahipun dinampi wonten ing kasuwarganipun Gusti Allah. Amin. Amin. Nggih, menenggo dawuh Mas Yusuf menika. Nggih. Menapa malih? Lah napa malih? Mbereken piye panu? Lah pamundutan napa? Malah gemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Oh, nggih. Tim streaming jualan kaos, Mas Dah. Angger jenengan niku ngenehi kula siji kali tati siji ya. Aku wis laris, aku mah urung ya. Salah ya. Ya ora sah. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki. Nggih, napa? Anu kaos menapa? Mas Dah. Yo iklan kaos Mas Dah niku ya. Lah sing dawa regane 80 sing cendhek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken kaos menika sing lengan dawa. Menika 80.000 yang lengan pendek pira, Mbah? 75. 75. Sing ora nggo lengan 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu penjara. Kok aneh. Nggih. Napa? Niki sing niki mau, sing wong iki mau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten fragmen wonten. Fragmen keri-keri bae, Mbah. Oh iya, entar turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki mau caping gunung. Oh nggih. Nggih, dipinangkani ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing nggih, sing kendu-kendu sik. Kendu. Di bawah nih Mbak Tatin ya. As. Pito awak karo mes ganggu. Nek ganggu kagol ya Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Eh. Mah nyatek. Gelem wae dicatek. Ora aku. Anggere ra kena untu. Nek si Mbak iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ini ya, untuk dicatrek. Di? Ngopo? Ayo permen. Digael-gael. Nah aku ini permen ini aku tak udah neng gelas hajur tak ombe. Iya. Yo. Enggak sapen bengi. Apa permen kok di blender? Wah, nek arep maem tak mamahke. Kaya bayi kan. Sing tak tunggu-tunggu kuwi, Tin. Tak mamahke terus tak dulangi. Mbok ra ono panganan kuwi apa? Ning le dulangi. Ngono ya. Yo ayo. Op. Ya, Tin. Iya. Saben bengi. Nopo job? Saling kau isih prahmen barang, hemat hemat tenaga, hemat tenaga. Jangan macang, yen macang, hamong karo ciano. Yeah.
Jogen dulur-dulurku kae. Nang ndi ono lho iki. Kuwi nang ndi ono kae. Wis tok ketok. Pasukan Jogen. Pasukan seni budaya. Melu nguri-uri matur lho Ji Pak, Mas. Nggih, nggih. Oh, kalau ngenang ngene, ngenang ngene. Kaget aku. Mak biar abang tar aku atusan e. Aku kaya keiseng aku dhisik. Aja nek anu aja nek mbak e nek pas dodone nggon pas ditin api ngenti din. Kau. Tua-tua enggak ya. Nyela gaul ya aku. Ha iya. Gaul apa? Ayo gaul gaul mangan kuwi kok ra ndek untu e. Hale-hale. Gunung Gunung ora ana tekek loreke nek ora ana tak kira arep tekek loreke ora nggone pepundenku eh Mbak Penawan jenengan udah tekek liyane tekek apa ora nggonku cetak bebek bebek apa bebek. Oh, nek nggo koper barang. Heeh. Iki koper keprak ya. Oh, apike cekli. Wis sing nggowo ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangen nih wis ene. Isine cempola. Wis kaya mafia. Heeh. Natien. Lara untu. Lah aku iki wirak swara e. Iya. Wirak swara. Wirak iki tikus ten. Lah ya. Dalange semene iki yo pitri mongan. Iya. Natian wadan syarat to you
iso nyawa kenapa rong jam? Kenapa rong jam? Sakit ya? Gak syukur bisa nyaman gunung desa. Capek gutrok mau dipindah kari. Apa? Capek gutrok. Caping gunung kok capek. Ayo ora iso muni caping gunung iki capek capek gutrek. Ayo aku ndelem terusot. Capek capek gunung. Caping gunung mau dipindah kari. Si menika saking Pak Blangkon wau. Nggih. Saking sederek mriki pundi nika Cina mati ugi. Nggih. Ya iki sing anu badhe nyumbang lagu menika dipun aturi tindak datang panggung wonten sinten Mas Pak Suginar ya saking warga Selawat Palu Pilaras ya ditimbali datang gunung Mas Bapak-bapak Gendalu, Mas. Gendalu Mas Dalah. Nggih, matur. Monggo Pak Mas Dewi. Samane mang takon kok kenal kok Mas Dagi cekok ngendi mboten to? Jenengan kok Mas Danu saking pundi? Lah iki tangga kali kula niku ning ngendi kok mboten kenal kula kula. Lah napa nggih? Mriko kan omah ngisor dalan kula liwat
Warak nyandi mak ngono. Ya tek kowe. Wong warak nyembung sigar nuweh aku yo ngono. Dek mboro mampir tak indil-indil sana dek ngombe nuweh. Obong-obong congor. Sugeng dalu Mas Dang. Nggih, wilujeng dalu Pak Sugeng. Kula asli saking Cawas. Mun oh, Cawas. Kula kula riyen cilik teng Cawas kok yo Pak Dano ora. Kula awarat muni dawuh dhateng jenipun iki roko masihku. Mun nggih. Juragane Druk. Mun nggih. Aslinipun kula dipun sesaya nang supados nyekar. Nggih, bantu. Ning biasane nek bantu atau nyumbang lagu biasa diceluk lo dalang emang. Nggih. Dalang abang-abang limo. Nggih. Weh, lah kok ngono. Iki memang enten niki sitak. Kula nggih sanggup. Lah kok manjaluk iki? Lho, iki kenyataan lho iki agione iki lho, Mbak. Pak, menika sami-sami sambatan nggih, Pak. Niku panjenengan nyumbang lagu, mboten malah ngebot-boti kula. Dono swanten pun ngoten. Nggih, monggo Pak, ngapunten. Kapure matur dhateng sop jalan sami, nuwun sewu mboten nungkak krami. Nggih, ateges nungkak krami, kranten adringing Pak Siwuh. Oh, Pak Siwuh. Badhe nyuwun kawelasan menika pepak tenan, ora sembarangan gajah. Nggih. Dondelek delek nek iso niki rong dina rong bengi nek umpamane murah sok taun kairi. Nggih. Ngoten niku critane ing klesik ngoten niku. Oh, nggih. Rong dina rong bengi wayangan. Nggih. Lah ning Mas Yusuf benjang pun nampi e. Oh, nggih. Nggih, nampi wewean. Lah menika adrengipun Pak Siwuh jane kula ki pun sepuh. Nggih. Kula penggerak kesenian Palu Pilaras. Oh, nggih. Anggere tok-tok loro malah ditili sak kanca. Kula setiap minggu ngilen wonten pocong. Pramila menika kagem menapa kagem bangkitaken pocong. Nggih. Budaya jangan sampai punah dan amin. Cukup sekian. Pramila kados kula namung sak kamat-kamat sak saged-saged kula. Nggih. Kados mekaten mugi-mugi dados no awet saking daya saged kula ngadeg biasane kula kerate ngadeg kula lena toket sore. Jane kula mboten ajeng mangkat wong Klaten mriki. Neng kok wis Pak Siwuh kok bape ning nganti panas ra meneng. Lah kok tak kira jebul-jebul HP. Panas lah ora ono sinyale dikutu. Golek sinyal kula badhe nderek numpang nyumbang gending menika sinompari Jotho larasipun Slendro amung kemawon Pak Siwuh ngendikaken persin awak dhewe. Oh nggih. Penabuhipun monggo nyembangaken nyuwunipun mangke sinompari Jotho Slendro larasipun lajeng pun dawaken giyak gayeng lajeng rujak jeruk versi selawat. Pramila nyuwun badhe nyuwun bantuanipun panjenenganipun Kiroko Mas Longgar kalian Pak Tukul Purnomo kalian Pak Mujiman kasuwun bonceng wonten panggung kranten bayaripun benten. Nggih. Ben gayeng nggih. Monggo tindak. Monggo sedaya minggah monggo. Wampun sedaya lha tenan bae. Monggo. Hotel mungkin okay. Ngangi kata yang kan bahan para teragen lajeng kemawon jenang jenipun lara selindru nge moga pak mame nano semontan gemik anggap ini lenggak kemawon mendet piambak piambak nah kayak gue terbangan iya ingsa siro jos pingul awal
gradol-gradol Mas Dalang. Wah, jos niki, wah. Tulung dionceki niku critane pripun? Napa ne? Niki wau gambatanipun. Lah kira kirang midang, kurang midang. Rada alon mawon Mas, monggo cakepanipun dipun puas kelanten menika nggih rumah nunu. Nggih. Wonten tanggal kalen iki wau Mas. Taunipun taun ana bae. Berarti dilarang gandrung toh? Dilarang. Karena niki jelas nungkak krami islami. Nggih. Oh nggih. Ya man makah pun Sabar kan karep
Nggih sampun matur sembah nuwun nggih. Paringipun wekdal panjenenganipun Mazda kula ngamung paring donga pangestu lan mugi-mugi panjenengan inggihipun manggung wonten ing wongkon Nuswantara saketo kagem patuladan ing dalang maestro ingkang sak lajengipun. Amin nggih, matur sembah nuwun awit pandonganipun lan matur sembah nuwun awit sampun kersa dana sumanten wonten ing pagelaran dalu punika. Nggih, kula niki awan-awan nderek gladi wanuh kula niki tesih belajaran kirang jaringan tenapa-napane menawi kalih dalang-dalang senior sanesipun. Nggih, monggo, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo. Ngatos-atos menawi nggih. Nggih, dalane rumpil. Ha iki ngene Mbah Seono. Pripun? Panjenengan lenggah Mbak Tatin Jumeneng. Ha iki men ngat apa minangkani pamundutan. Dadi men Mbak Tatin mengko dikancani karo kanca-kanca saka Maranggono ngoten. Iya. Lah niki kok kon lungguh iki piye? Hah? Eh, ngadek kon lungguh, mbayang lungguh tok lungguhi. Ayo. Ayo Mbak Tatin iki men yo ngilangkani pamungutan. Mas duduk. Oh iya. Ben kowe iki ketok sumunar nek ketok ijen piye lho. Ayo tetep cantik. Ayo percaya aku, Tik. Para penonton iki sing nyawang mrene kabeh, nyawang nonton obyek besar. Obyek besar endi? Eh? Yo. Yang besar mana? Sing endi to kae kira-kira ya. Ayo sing cetha. Ya wis ya. Ah, iki ana pamungutan. Gubuk asmara kala wau. Nggih. Oleh kembang rawe sing pundi sing arep dipilih mengko men di apa Pak dipilih. Nggih, Pak Aceh diwau nggih nyuwun apa? Lali janjine. Oh iya. Eh. Nggih. Engkang pundi kalian sinten monggo? Kalih Dik Mega ben dikancani. Yo Mas, seperti Mas sing Slendro Mas. Dalu Mbak Tatin, wilujeng dalu Mas Dan. Sekedap, nyuwun atur sekedap. Nggih, pripun, Mbah? Menika wonten pengumuman. Tolong dipindah mobil putih. Putih nggih ampun Abang, nggih. Putih nggih. AA188 Mas Moko, mobile Mas Moko. Merah. Brick. Brio. Brio. Brick. Sama cona. Iki ono jentite. Merah. AD9452 YT. Nggih. Arep gone pesigene kali karo Mbak Niken karo gone Pak Moko. Kabeh nang kene arep ngelih kepiye? Lah nggih pripun? Dadi ne sing asing medal ngentosi tekan sesuk-esuk. Yo ras, sok mben. Sok mben. Nggih, menika kagunganipun para wiyaga kalian sinden. Nenggo sebentar nggih, nanti sabar. Kantenan iki tesih wonten panggung niki kan ben do dina. Nggih, nggih. Kok arek ganti katok sik kok. Nggih. Heeh, nggih pilu cendalu iki Dik Mega lho alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin cendalu galake ora sebuah. Apa yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iki sampean iki yo nek karo aku kok sia-sia ngono kuwi. Salah ngurus sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku yo apik toh. Tetep wae galak karo aku sampean. Salah kok ya aku tergantung mungsuhnya. Jasel aku karo Mbak Mega. Tetep halus ya Mbak Mika ya. Eh Mbak, aku ki harus sampean ki ya wis halus. Sampean, aku halus lho harus sampean. Ya halus iso ora ayo baleni ket saiki halus. Ndak wegah. Lah piye? Lah wis lali kok. Mbak Mega, enjeh pripun? Mboten kesel napa? Nggih ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Wau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul, juara 1 Bantul. Wah luar biasa Bantul. Iya, terus mung suwe kancaan sor laras. Iya, mung suwe saras nggih. Gleleng banget iki. Iya. Nggih. Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking Ibu Kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok gratis ya aku e.
Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jebulane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Nganu sapa? Endi to Mbak Tatin? Kae lho nok, endi to? Kae. Lah kok malah beda iki? Beda piye kok saya galak ngono. Kaya gupola ngono. Ya ora. Aku tetap cantik lah. Dadi kan pakai ini, pakai gelungan sama enggak tetap cantik kan. Iya. Leng gelung. Ngapa ta? Ora apa-apa. Wis sampean sare bae nang kono wis bubukan kene. Ya. Ana nyol lagu napa Bu Kantin? Oh, niku mau lali janjine Mbak Sami kalian. Oh, berarti meniku mawon napa pripun? Heeh. Ning nganggo bawa men rasane iki ya. Oh, nggih. Komplit lah ana ngono. Iya. Niku sing gender anyar meneh. Mas Hayu. Siapa namanya? Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Hayu, Mas Hayu. Hayu dipinangani. Ya lanang kok. Lanang apa wedok? Ya bukteke. Hah? Mas nek nentenge sing seru ya. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar toh ah. Seorang ketake ngono kuwi gak bandemmu. Lah iki ki lho dok kok les gek wis. Mosok iki kupinge lagi ngrungokke nada gamelan ya. Sabar ya. Ya. Inna minggu kang tak santi tan keng. Eh, nek sing nembang Mega kok dalange madhepe rene ya. Ayo aku arep ndelok, ora ndelok sampean aku iki. Aku ora ndelok Mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok, terus saiki gawe Mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono iki mergo angger sampean nembang stok galaki. Ora, tekne paling tegangane dadi pira mau? 250. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak. Aku ki bisa alus bisa. Alusnya ya meng formalitas aslinya galak ya ta orang ngerti kok aslinya kok ya butuh kodok butak butak ora ya iki sing ngendangi ngerti asliku kae sing ngedram ya ngerti kae sing demung ya ngerti ya ngerti kabeh wis nyatake dhewe jare aku kalem to Mas ya kalem-kalem beringas oh ngawur apa sih mau nih mam? Oh, ayo Mbak Mega rasa dirungok ke? Anane pi jarasa maya ngeru dalang kok galak aku tergantung ke dalangi lho aku biar suargi Pak Senowe tetep galak apa meneh lah iya apa meneh saiki lah iya mulane wong cilik kok tak ngono ora aku cek tepo-tepo sampean aja ngomongke aja ngelokke cilik lho lah ngapa wong cilik iso cilik iso gawe cah cilik ya ora le ngono lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa tak benake iki lho tak golendel-lendel men ora kok bayane ra umum heeh ya pacarmu ta heeh salahnya ra terima langsung muni hooh kono ra gelem ngakoni ya
ngerti WA wong lenang pesef. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik, ya. Nggih, pacaran iki mengge sampingan ngoten lho. Oh, tinggo semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasen ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nanggo HP wae aja langsung. Bae, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kendir ngono. Terus entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah pisinan dhewe aku. Kaya wong kendir ngono jare. Nah. Aku ndisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob oh, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan mengisone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis kayak bawa wae. Ra gelem. Pinter. Kelek alasan. Ngandaran angin duka ini Mbak Tatin genti kan bawa lah gari-gari dewe kayak aku mau-mau cisan weng aku rak sampean kudu sampean Mas Kimpul pas ke ya Mas gongi ukurannya kudu gede. Raono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok ya ya ya. Aku ya. Yeah. Aku wis ora pernah Yeah.
ana karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden kono sing karaktere suarane halus, ana sing larasane cetha, ana sing anek. Sampeyan iki karaktere karaktere nembang kowe galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kowe berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong-ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing mancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek kamu harus bisa. Bukan kuwi, bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne iku lho. Ngelokke apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Meneng aku ora trimo arepa kuwi kenyata. Ora trimo piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya, kowe isar panduwur. Isar panduwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu eleke kaya ngene kok diajeni, Mbak. Oh, diajeni. Lah ngajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki bilani aku. Diajeni, Mas. So. Gak mau. Duh. Nyuwek barang. Pak lap. Nek carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Mbelani ya kang pacarmu. Nek ora. Ya ora ngono ning nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah simbah Tante Udur. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki mbok de ngono wae. Mbok de pun gadah tante simbah Uyut. Kayak niki lah sakake to, Mbak. Heeh, sakake terus dikon kon ngemiki piye? Lah mangke Mbah Uyut ge saknake niku. Ega. Arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kowe aja cerak-cerak kuwi. Lah ben apa ta? Lah kuwi wong bermasalah karo aku e. Ya wis disekat ngene, sekat kret. Mesakne si wong. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Ngene. Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku gak boikot. Tak boikot ora entuk nggawa gender. Iki jatahe sama tak aku. Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu, mlebu luweh ora luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Arek kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Jan-jane kowe ning. Kuwi kudu kresek. Endi bayare lak wis ngewangi kowe to? Heh? Endi? Apa? Aku lak wis ngewangi kowe. Iya nya. Oh, tenane iki nek ngewangi ngono dikeke duwe. Dikeke ya wis nyoba bali rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora nututup ngene iki aja ndelok kuwi. Bali. Wis ngewangi. Salaman se. Wah. Mbak ya ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Heeh, matur nuwun. Iya. Kur dikei 50 kuwi kok le. Wah pengen ngono. Aku cek duwe akeh ya, Mbak ya. Nang kono mau ana sak juta. Ning urung komplit. Makane rene njaluk komplite wis ngono wae. Ning Mbak menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Lho. Ayo masuk. Wis ngono kuwi kok sapa kuwi iki dalang. Piye to mah ngadep rene? Malek ya. Iya, heeh Mbak Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ya nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi e, Tin. Lah ning ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun, lah makane diunggahke. Iyo. Kok nyeluki klewoh. Pelo. Basar ngate kok pelo ngono lho. Ayo, niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik, mbasan turu ketok gedhe. Kebalik niku asine kan nek nek turu ngono ketok cilik, mbasan diteke ketok gedhe donge. Ning wong iki kebalik. Iya, kebalik piye? Nek ngisor marak ketok gedhe to, mbasan ngadeg peloh ngono ya. Cilik peloh kae engko anggere digip ra yo. Nek digip terus ngapa? Ya ben mari le ke sleyo. Yo jejeg. Hmm. Iya. Awake ya ini ki nek jak omongan kok ngono ki ora apik. Si menika sampun napa malih? Iki frahmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Wah, frahmen barang. Wah nganggo wis. Ha iki wis lunas ya. Kodho oba-oba wae. Ya ora apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Aja do gelut lho ya. Aja do gelut. So. Hah? Ko nek nang omah gelut ya. Ora apa sentik lho. Kaya karo anake. Heeh, fragmen suminten edan. Ya dituk-tuk-tuk. Tuk-tuk-tuk. Nuwun para pirsa. Wah, gek disiarke to. Tuan Resto nilai tak buka. Wes kono. Wes ora ora sida siarke, wes. Wes gek disiarke. Nuwun para pirsa. Eh, ne apa kok nuwun? Ayo cekap semanten, wassalamualaikum. Iya, matur nuwun. Ayo. Piye ki? Iki wes. Lah yo sampean kek. Iki dalange ketoprak Rasib iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak, ya wes. Sin Mas. Apa? Wis tuwa elek. Ngopo e? Wis tenanan aku, wis tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenes. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Ya push up sik. Hah? Push up. Aku nek mengkurep. Lah ngopo? Aku set up ae. Piye nek set up? Nek set up ki mlumah. Oh. Nek push up. Dengkeng. Dengkeng ki rak kene. Ha iya. Wis dimulai serius. Iya. Iki dapak aku alus. Hmm. Sakarepmu, sak metumu. Eh, ya. Sak metumu. Ayo sak kuwate kok. Ten Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi? Semene gedene. Panjenengan dan semurat kalian kula menapa? Oh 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 makne dole. Ten Mas, panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung. Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Sapa le muni gatlot? Tidak. Oh, tidak. Nami kula salaman. Su. Tilake. Engko dadi loro. Rapa? Lah nek niroke wis cobanen. Su. Su. Bah, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi intonasine wis titik. Su. Su su min min no ya sumina nami kula suminten. Oh dadi sing jenenge suminten ki kowe to? Injih. Oh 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 makne dole. Pe. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge kandhani apa ta nek dikandhani ki apa jenenge ya kowe kuwi weh
Iki ngene ya. Sejatosi perkosek ra samang meneng. Oh iya, aku tak meneng. Sejatosi pon. Kok eh? Yeah? Sing dimarke iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine ngendi-ngendi kok, Yoan? Iki dalange kok melu-melu iki. Yo dalang ketoprak iki meneng. Sutradara madhepe rono. Ya. Apa ta apa? Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong njen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho Mas Jan wis. Aja kaya ngono ya, Den. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep dhaupke karo kowe ning Trenggalek Jawa Timur lho sapa kuwi? Oh, tralalalalala. Kok malah kok cakil. Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakehan guneman. Wah, lha ora omong. Iki anane anane mung ho-o, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, ya. Ya wis dadi. Iki anu padahal aku entuk melu gelem ora ta iki jane. Wah, ya wis. Lah ya sak karepe sampean aku wae entuk melu-melu. Kon jo sak karemu ke kepiye? Aku kan marep rene wis ora arep ndelok-ndelok. Aja ya. Aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan tak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Pengen kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora seneng dadang gagas bojone sing nang omah. Aku yang duwe bojone ora tak gagas. Oke. Okay. Oh, ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh, gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married to kidul. Pita. Den Mas. Aja ya. Eling ya Den ya. Kok ki wanita putrane warok. Iki mbok ra kaya ngene iki sini-sini to. Kudune sing isini-sini iki mentrok lho. Eh, iki mentrok tau tak sepoti. Kono gak arep radio nekke, gak iki ngaku. Aja ya. Aku wis dipacangan dhewe cempluk Warsiah. Ora peduli. Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku. Atiku, atimu, atiku, atimu, atiku, atimu dadi siji. Kok nggonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekanke? Entuk tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, sing delok bojone sing delok. Wis meneng wae to. Yo. Yen ngono. Piye ta? Kemunggahan yo. Purun nggih, Den Mas. Ora, aku ora gelem. Kok purun? Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Yo sak durunge cicipi aku tak mimik sik. Oh, boleh silakan mau yang mana? Waduh. Apa? Bandule gede banget. Ora ya iki cilik biasanya luwih gede. Oh, beras kuwi lho Mas ora angel. Aku ora angel. Ya iki nang tanggo dhewe bojoku nginceng. Ada ya. Mas jitinteng ke Mas. Kowe arep ngopo? Arep cincing. Cincing jenengan sing delok. Lah kowe mau mbok dicincingke Mas. Rina wangi. Dadi ati. Eling yo aja kaya ngono to. Piye to? Aku wis eling lho Den Mas. Kabelku wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabele sing bengi-bengi wae. Jarene kabele bundet tak benake to. Eling yo ten kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono.
terus ngopo nek wanita? Wanita iki anane jodoh karo pria. Dadi nang kene anane wanita karo pria, ya ayo jejedoan. Ngono. Cacakmu kuwi ora bener. Manpo. Lah yo kesetrum dadi uwek. Mindra. Kayung yun. Aduh. Ngapa ta? Kok dredet. Nahan mic sing siji. Loh, sing siji endi? Ketoke mung dhewe siji lho. Lah sing siji endi? Iki. Endi? Iki mic ku. Mikmu ndi mikmu? Aku mbok ijolan mik Ya mah kenamu ana kabel tak marahi. Aja kaya ngono to. Eling ya. Eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Ala. Nek. Mas ayo, aku digandrung cepet. Aja kaya ngono to. Lah, aku ki asam urat. Rana ya Subroto. Ten Mas. Apa? Asam urat rak sikile. Nek liyane rak urat to? Liyane. Liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Yen nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lak. Yen ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning nggonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku kalau merilik. Alah ngerasa ngamat ke bojone to. Iya iya. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yon. Apa to nang apa nih to? Kaya ngantuk eh. Marang. Arep bobok. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak. Hei, dolen ora. Lah. Kapas kuna masih drem. Om awit namastu silat mrijiwang jagat karono. Sirang tondo kawi sisane bisana sono sinawung langeneng wilo pesto maksih lestantun lampahing budha jinatur tutur katilo tulo tulat wirading maladya winusita upama prameng niskara karanto dya tumhing jaman purwa mangya tekap asnaning gupita tanwur renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang purwa ing kota sekebiar dumadining wayang purwa purwakaning kondo linarik nututing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasa ya karaos mulat sarira angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita kala becik wis gumelar jroning pakliran ya iku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika Pinurba Udateng Kawasa Sahari Ratri Hangit Ribawana Purwa Teking Tuk Sina Gilir Gumanti Teman Dadi Petanganing Dina Sasi Warsi Windu Kangsar Tuwabat Dedung Lan Tanggar Tumanggar Koyo Sinirambun Kaya Jawah Pating Rembya Dadi Pandanging Kutu Utwalang Atoga Buron Wono Yang Buron Toyo Dadi Beranangan Tanpa Wicalan Padang terawangi sinarik sang hibanger nawing dengar samer bawani jagat mungguing jagat petantuk mungup-mungup mungguing kalingan bukir abang merengangah lamun gaing si ayahan dilat-dilat o bumi saya tangu sumurup sang hibanger ko katon sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kaper bawan sinarik sang hibang pesonto tanam tuh katon ijo ruyo-ruyo hamangku gunung inggang biru moyo-moyo pucuing gunung kinemulan gedanu kasiliring meraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanweta wis dangu soleng kamulo dasih dene luar sangpu ya buka karep tegal sawahe
Anglur silur tatanan pedoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu lukuni anggiring rojong ayani samane hono pirembagan somor wangi sanjiwa ngarkowis katon semeblak soyo tangu soyo inggil katon sinar jagat wis katon melok turung ingge pelat papat lor gidul wetan kulon sinaring jagat kang songyong bujodo rebut ijo rebut kukuhung parandering kembangki datan wonten ing ngamadani kekuwung ing praja ing Dorowati ya ing Dwaraka nun inggih garis 100 tanantuk kalih 1000 jangkep dinego krana negara ing Dorowati dumadi saking puluh-puluh pebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maningal kapantuk uruting cakrawala maneh-maneh cokro yang pabisik samaneh kineping jurang corong kinepung gua serong kinaryo susuhing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi masih siranter sasono jembar kebeganik masir kumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung kegut dongani roe-roe roning klopo bumi subro pasiten mabur satengah tinantur tangkar tumangkar kabur yang tadi gunung-gunung bebanjangan hangerang sang langit lenggak lenggok lampai twin mijel saking sendang bening tertani iline pinoro poro playuni tinambi waduk binentung bentung kinaryo angiline sawah yang pategalani noro kesemo mogal panguleng tetani bebasan datanono bumi sak cengkah ingkeng selo sedaya tinanduran kang murakabi mandio betari sri anggelar pasabinan yayah rukmi sari kang binangku pratiwi pategalari nenggo polwijeng kang ngrembuyu kegedungane ambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadutan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun nyangaglaring bangunan lamun manci sarap surya samya mulih mangkandange dewe-dewe datan ana carane kandhang anggunan jeng palang lebet tebe saking tindak durjana cuti samya saiyek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Dorowati wana kungi bangi gunung anggung rinoksa mrih lestari ron tumurun rah tumrah sabda dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung lampung lamun to tinaliti sampun samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada winada ananing mung matsinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan sedatuning jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya gengeng binasake negari Dorowati nalika semono lagi mancik marang jaman cana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata Turaharjo dasar guru kang gedhe obore padang jagate dhuwur kuku seturto ado kuncarane turto kasusuring manca praja lasil tentu wau ing ngasta pusaraning adil praja negari ing Dorowati menangi raden ucapna dasa namaning sang nata dasa warane 10 nama wus mestani jejuluk sang nata prabu sri bathara kresna nalendra pepakuning bumi ing ngangguan jejegaken kautaman risak juga lenggah aning madyaning dampar kencana ora mantra-mantra sipating ubathara yayah sang hiwang bathara wisnu angit jawantah datan kantun ing jawi ketingal binayang bayang sangyaning para hapsara hapsari manggung katanggung joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon kamis ketingal pepak handir sagung kang samya semewa yayah roping samudra ing daratan miwah datan kantun sangyaning para anung-anung tetungguling praja ing Dorowati miwah sangyaning para kadang nayaka praja negaring Dorowati anangge menika ketingal sowan ngabiyantur marang saning sang nata senopati Dorowati satra ing garba ruci nggih ing lesan pura anangge risang raden Harya Setyaki ya raden Tambak Yudha ya raden Yuyudana ya Singa Mulanjaya ya Sang Bima Kunding
satru kandhat ngeyayet nadyan to dedeke datan sepinterna nanging anggadai kadigdayan inggih linuwih bebasan pinatah mendak jinolo menter sinubak bengkung sinuduk putung turto kasinungan pusaka sekti kengawas togodo wesi kuning dedayan yang luwi sak podo-podo ingkang wonten den tebas tartentu ing mangke kapupuing rono madyo logo datan kantun bisawanipun pepatih doro wadi satring midoro kandang aning kisang reki ono patih udowo yo sang resneng koro ing jawik tinggal lamber mblabar kata sangganing poro nayoko projo mewah sangganing poro sibo ingkeng sami ganting pasisiran jejel riel arapet pepet pipit prasasat atupan dengkul datan poselo labet sakateng moro sibo injawi ambludak kentiro rontek umbul-umbul kekiter ngendanu yayahi monting mongso labu payung megar mendih jamur barat ing mongso rendeng tumbahing ngerangapu yujati ngaran ing mongso katigo manan diring mangki katinggal rawuhan ngeh noteng manduro wong agung manduro nggih sang napa Prabu Baladewa ya waning pinta masih Jaladara ya sang Prabu Balarama kocap ing mangke are madaning pasewakan didhem arep sidhem datan ana banek walang alisik datan ana janmu ingkang anyabawa amung ingkang den tenggo amung sabda tama saking sang napa Prabu Sri Bathara Kresna parandering mangke tinggal tidem jinem permanem madyaning pasewakan negaring Durawati naden kudungan tatanan ingkang obah samira tatalu mampah kabyar sumung swaraning pratangga miwah pangling paranggono sigra amurwani pangandikan dadu kumanggih wijining pandika sang nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dering kababaring lisan